Ngebate-bate kengira rikala nira one krara makiki anku mambang katonku layang wisanya manampa kikir manaut sigroho marang risang bayu siwi we latala ha he ho he ha durung sawetara lakuku kon ngetutke laku ning ratu Gustiku. Papak barisan segelar sepapan. Wah, ora pangkling anakku lanang Antasena le. Antasena ning apa ning negara Ndarawati? Pakde Kartomarma iya. Arep ya kuwi mau genah-genahan lamaran ana Ndarawati. Tibae ana bapak kang mangsul layon kang nusuli. Ana dadaring pasulayan. Kanjeng Baladewa ora narimake yen to Kanjeng Paman Permadi dhaup lawan menika Dewi Warasbadra. Pancen para nyata Permadi ora pantes rabi karo Warasbadra. Permadi ora pantes rabi karo Kakang Bok Warasbadra. Pantese lawan junjung aku ya kuwi mau Raden Burisrawa kang besok dadi ratu. Timbangane saya awakmu luwih becik kowe sumingkir, luwih becik kowe sumingkir, luwih becik kowe sumingkir, suminggat. Suminggat, sumingkir. Aja ana papan kene. Yen kowe ora keduka sumingkir aja takon dosa kedhepke ra ilang. Aguruane batangmu. Ayo. Timbangane Antasena mingkir Antasena ora netepi darmane canom karo wong tuwa. Luwih becik nyawaku tak lilakne kanggo pamanku Permadi. Babu arep apa? Parat arep piye? Wani kowe karo Pak Dewa Kartomarma. Apamu sing tak deni iblis laknat. Sumbarmu wis kaya wani dilatapesi abang mutung mesti gliken parat. Sumuk nyawamu, bosen nyawang endahing tetanduran jeleh mangan wendam iki nukus. Antasena, kowe mungsuh Pak Dewa. Kedhepke ora ilang. Dwadok diadamu, ora mutah getih campur sego ning isore derajatmu cangkeme. Wah! Oh. Wah. Awas. Ya. Awas. Wow. Parat Joido. Cah derajat apa? Kaya ngene. Endeke. Wah, kowe.